Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan titeni wong kok ngaji agama ora nganggo bahasa Arab. Angel alimi. Men ngertos napa dereng? Mirani Qur'anan Arabian liqaumi ya'lamun. Jadi wong kok kepengin pinter tenan. Niki sing jarang sing dilalekno. Ora kok wong sing iso bahasa Inggris. Leres napa ten? Ning sakniki kualik, zaman kualik. Wong sing iso pinter niku sing iso bahasa Inggris napa sing iso bahasa Arab? Bahasa Inggris. Koyoke, gitu nggih. Wong pengen keren ngomong jeding napa toilet? Toilet. Jeding, wah. Nggih. Desa, nggih. Delok toilet napa keren. Niki delok angen-angen kabeh. Ning Quran wis dituduhno. Saniki kowe nek kepengin pinter tenanan niki nek kowe kapan iso bahasa Arab? Qur'anan Arabian liqaumi ya'lamun. Dadi Quran iku nganggo bahasa Arab, mergo bahasa Arab ora ana bakal iso kecuali wong iku napa pinter. Mulane iki sawangane sing ngaji tah sing iso maca kitab pinten persen? Nggih to nggih? Sing iso ngaji mondok terang-terang tahun wis mesti iso maca kitab napa dereng? Dereng mesti. Bahasa Inggris pinten wulan saged bahasa Inggris? Paling 5 wulan pun bado, nggih. Napa 3 wulan? Ning nek bahasa Arab 7 tahun urung bakal iso. Mergo ilmu niku rumus. Jenengan apa wae ilmu mesti rumus. Ilmuwan wong nek kepengin wawasane luas ngagem napa niki? Ngagem rumus-rumus, singkatan-singkatan. GPK. Nggih to nggih? BPK, nggih. Terus napa malih? Wis pokoke MK. Mahkamah Konstitusi. Saat ini rumus kabeh. Berapa tambah berapa ditambah kuadrat berapa? Rumus kabeh. Saat ini bahasa sing paling rumus ora ana bahasa sing rumus kaya bahasa Arab. Niki delok nyenengan-nengen. Pas napa boten niki? Pas. Jadi Qur'anan Arabian liqaumi ya'lamun. Ngantos pok-pok niku kapan ana wong Arab kok gak alim, ora pati iso bahasa Arab. Dengan monate umroh napa dereng? Haji nggih dereng. Masya Allah, nggih zaman akhir kok urung haji nggih. Antri. Nggih, malah enak sing ngantri niku enak, ganjarane tambah nggih. Terus hukum Islam niku agama ngajari wong iku nek wis kepengin tenanan niku bakal dikei ganjaran dening Gusti Allah nek urung iso nglakoni. Berarti nek semakin karena antrine semakin apa niki? Tambah ganjarane nggih. Tambah diitungake tambah suwe napa tambah cepet berangkat niki? Niki. Ayo mulai sepokoknya digawe gampang ngoten mawon nggih. Gampang. Ning kedah ngertos niki kudu dipertahankan ilmu niki. Terus kita dari ulama kudu bangga dan pede dengan keislaman kita. Ojo sampai wong niku katut malah ora patek nyekeli agama. Yang pinter niku ora kok sing bahasa Inggris, sing iso bahasa Arab. Ngantos wong Arab kok gak pinter.
niku bahasane ora bahasa fusa, nganggo bahasa Arab napa pasaran. Lho niki